Riwulang kang bakal tak andharake marang Siap Dimanyu iki yo Nyai. Iya Kanjeng. Bonggan kang tan merlokno mungguh ugering ngaurip uripe lan tripra harta triwi nasis kalamon kongsi sapi soko wilangan telu telas tilasing janmo Haji Godhong Jati Aking Temah Popo Papa Riman Abimanyu surasaning tembang ingkang wis ingsun tembang iki mau eman temen yen to manungsa kuwi ora merlokake babakan piwulang ing ngurip. Satra ingkang tumitah kuwi mau mestine kudu ngerti utawa nduweni sing jenenge telung perkara. Wirya, arta, wasis. Nyai, coba rene bocah nom-noman iki jaranana. Werdining wirya kuwi kepiye, Nyai? Wirya kuwi mono babakan derajat kalawan pangkat. Yo, kawiryan kuwi kalebu derajat pangkat lan kalungguhan upamane dadi dweja upamane dadi pandeganing praja kuwi kalebu derajat banjur arta ingkang loro kudu duwe arta utawa kasugihan kasugihan kuwi bisa arupa redana utawa dhuwit neng uga bisa kasugihan bab liyane bondo donya. Ingkang engko telu kudu ndarbeni wasis. Kepiye Nyai? Wasis kuwi mono kepinteran. Wasis Abimanyu. Kapinteran. Nanging ora ana critane. Manungsa urip ing alam donya jelek mesti duweni wirya arta wasis kuwi ora ana. Kabeh kuwi mau kudu kanthi cara ing pangudi Abimanyu. Bisane sugih. Bisane duwe kawiryan derajat pangkat lan bisane pinter kuwi mesti karana budidaya ya kuwi sinau tapa brata
nyaket ing ngarsane Gusti kang karo jagat ing kono bisa duweni wirya arta wasis. Awit yen to manungsa tumintaing jagat kuwi babar pisan ora duweni salah siji antaraning telu. Kuwi aji godhong jati aking. Tegese godhong jati aking wae duwe aji ning kuwi oleh aji tinimbang godhong jati aking tegese ora duwe kesopo. Purwa madya wasana amung kasi. Pat-pat haring sang resi pegawan woho Kedereng jawi praptani pun Dewara Srikandi Sumawono para puno kawan Sopo kaya Ditutne. Iki lho, tasku wis kebacut kebak iki lho ning pasar jiku ya apa-apa. Lah mulo kuwi ya. Eh, meneng asik. Iki tujuane awake dhewe golek Injeng Paran Arjuna karo Kakang Mbok Bodro. Siap. Siap. Tandya. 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 Siaga. Ayo. Arep nyambi meneh. Pasar lagi wis tutup. Sik to. Lho, tase wis kebak iki lho, tase wis kebak. Eh, aja ngusil kowe. Ngantek topi kowe ilang, Bro. Topi sak kecekele. Ayo, lanjut. Tak kandhani. Apa? Pripun? Mas Arjuna kuwi karo Kakang Mbok Bodro senengane melu tonil ketok. Oh, alah. Dia to. Coba di stand. Anu nih, Bro. Empat. Nikah, Dora. Nikah, tengguri nih, kak. Tengguri nih, kak. Oke. Tengguri nih, kak, Dora. Sempritan. Tak limat ya Mas Ate. Den. Ayo, ditutup nih. Siap. Emot. Eling. Emot. Wes kesel
kesel, kesel, leren, leren, leren. Leren. Lah kesel. Gubrak, abeh. Aku kesel. Oh mau ini skenario, aku ini mandeknya yang kono loh. Isa rono iki karepe iki piye? Ora apa. Lah iki nggone satpam ngendi? Lampune tak setel ning kono lho. Ye, iki bete-bete. Iki piye? Ringgal, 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 ringgal. Ringgal. Wis. Ya. Ah, wis. Ringgal, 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 ringgal. Lah kok nular, nular. Penak jarane, mbok kempet terus mubeng. Lah piye pengen apa piye? Pengen apa? Gong, rasane kepiye? Bagong, rasane kepiye? Gong. Ngene lho. Ngene lho. Ngertomo wae dhewe pileh dadi jaran ya. Ditumpahi cacah iki ya. Mula. Kena kena kena. Munggah, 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 munggah. Eh, jarane nakak, jarane nakak, munggah. Jarane munggah, munggah. Nakal ora. Jarane iki jarane nakal. Seta, iki lakon iki sing edani Sri Kandi kok bae. Jarane iki lho ngucak-ucak wong kok. Kene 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 kene. Kene jarane. Ayo ayo linggo linggo iki lho. Wis meneng. Dono Sri Kandi ngejak lenggah. Ayo linggo linggo. Linggo, linggo. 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 Batopet, batopet. Batopet. Bapak Lha piye? Saking bayar aja kok kowe kowe. Yo delo-delo. Lha apa bacot apuk kok yo? Pripun tekan pundi meleh niki? Niki tepung gelangane kaya ora ketemu ya piye? Mbok menyerang. Mbok takon. Takon sapa? Mbok kenging kondur dhewe. Angge takon sinten ngoten? Mas, mas bayi dalang yang baik hati. Alah alah. Halo. Oh. Mas pemain. Sing ditakoni dalange. Sampean rak ngerti critane. Mesok kecokot aku. Ngono lho. Niki lho Ngupadi Ndara Arjuna. Terus arep mbok temokne teng endi ngono lho Pak Dalang? Kepanggih kemawon kaliyan Resi Waha nika lho. Mengkeran Padang. Oh, ngoten. Nggih. Dong lumpuk teng mriki wangsule rampunge sok kapan? Oh. Nggih. Mangga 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 mangga. Ayo ayo ayo. Gini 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 gini. Dara Sri Kandi mriki mriki. Dara Sri Kandi mriki. Mriki. Kuwi radione iki mbok yo digawake. Pundi pundi pundi. Ah lega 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 mriku. Retro. Ayo ligo ligo ligo. Kuwi sing ngempet jaran kuwi. Iki ra gelem diculik jarane. Jarane kanane magro yo. Biasane iki Jemparan Arjuna aja ada teko yang ngidek-idek aku ngangguk jarana. Geneng di ya saiki. Anyeli aku. Boten sah dipenggalih Gusti. Mulih ya bojone ra mulih ya golek neh. Sapa cakal? Tel. Tel betul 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 betul. Aja ngono. Iki wayah apa ta iki kok peteng men. Niki kok peteng men. Niku dicopot sik. Apa ta iki? Gusti. Betul. Padang to. Wah, jan jan. Cepel akeh omong, kak ya njeng parane Arjuna karo Kang Bobo. Ya kayak iki lho, itang edan. Sajae leng edan tekan alun-alun entuk kacamata. Iki ya. Kyai Lurah Semar. Eh, kula sang kuwi. Imo tirewangi tekan sekaten, duporo temen babar pisan.
yen to ing pertapan Wukir Madu katekan wong edan-edan. Sajake kayane sing edan mung siji ning abdiku kabeh padha melu. Wis didareki edan. Kabeh iki ana sing ngongkon kok. Sempriten dheweke kuwi sempriten nek ngendikan ben ra ngawur. Sing edan iki sapa ta ya? Sing edan sapa ora aneh. Ora aneh. Kita sekedar happy-happy kok ya. Heeh, kita mah siling-iling. Iya, pancen wong edan kuwi ora rumangsa kok. Iya, emang. Kita kan sekedar happy-happy, Besti. Iya, kita kan imun-imun. Iya, kamu imut-imut, ini umat-umat. Kamu amit-amit. Pak. Aku ki kesel jane, Pak. Tenan, ki kesel tenan. Toke tekan ngendi wae. Alah jenengan sampean ki ora ngerti. Ndoro si Candi ki lho mlebu pasar jikuke apa-apa glo. Tasku kebak. Itu enek wih apa glo. Banget. Lho enek celana lepis bareng ki lho. Lho. Iya iya Kiai Sumar. Ngetutke Ndoro Sri Kandi iki nganti kesel, Pak. Nganti isin karo bakule lho, Mo. Gowo radio ning ndi-ndi jare nyetel RRI. Nyetel RRI. Jeng para Narjuna adate ya penyiar bareng. Mlebu ning nggon tonel. Terus geguritan ya dekne ora eneng lho tak goleki ning kene piye. Lah wong goleki nek goleki niku teng RRI mboten teng. Lah wong iki we radio kenang-kenangan. Pak, iki kowe, Pak. Hai, Kakang Semar. Sak dolito mewe iki. Kabeh para ponokawan kalebu Abimanyu lan abdiku kabeh. Nggih, Ndara. Yen tak wawas iki mau kajaba Abimanyu Waskanda lamun ngupadi mendrane Raden Arjuna lan Dewi Warasembadra. Abimanyu kowe Kanda prasaja lawan ingsun yen to bibine sing sesilih Dewi Wara Sri Kandi edan. Mula saka kuwi kabeh padha diwaspadake aja amung kanthi netra waloka padha mangsa semet digunakake netra batinmu. Sayektine Begawan lan Nyai Wiwaha kuwi sapa? Mang waspadake ningke ciptamu. Wes puting patrap Raden Abimanyu. Pirsani menika. Sumawana para punakawan. Sami sakala melok datan paling aling. Sinten jatosipun Resi Wiwaha anjelih pirsang Abimanyu. Surem-surem diwang kinten patra panduka ler manguswa kang layon ya rada kandung tinulang memulang ngerti wadanan ora layung serapi manyu kumlebut cemrah nyomaratani oh Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu piye nggih Paduka menika damel kodenging tiang sak negari Ngamarta Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu. Ya ya sing gedhe pangapuramu kula Abimanyu. Sabab apa Rama lawan ibumu nganti sesinglon dadi resi iki mau? Betek-beteke ingsun kuwi nggolekake kamukten tumrap putaku si Abimanyu lan tedhak turunku. Abimanyu kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Sause pun Rama sesinglon nyaket marang para kawula kang sarta nindakake tapa ngrame ing kono pun Rama antuk wewekaning jagat pituduhing Jawata ora suwe meneh ing jagat iki bakal tuwuh kang aran Wahyu Cakraningrat. Wahyu Cakraningrat mun wahyu mungguing para satriya sapa kang bisa kacondhokan sing jeneng Wahyu Cakraningrat ing mengkone tedhak turune bisa mulya dadi pandeganing praja
nganti pirang-pirang turunan. Mula Kang Soko kuwi Abimanyu gedhe banget pangarep-areping pun Rama ing besuke jeneng sira kudu bisa anggayuh wahyu cakraningrat dimen tedhak turunmu bisa mbau denda Anyakrawati. Abimanyu nuni nggih samendang datan wonten ingkang karempit sadaya sabda pangandika paduka Kanjeng Rama. Yo Kakang Semar. Kula ndara. Minangka pamonging para Pandhawa apa sira darbe pitungkas kelawan putraku si Abimanyu, Kakang Semar. Ah nggih. Ah sampeyan iku mudha tumaruna tansah migatosaken dumateng sedaya menapa menika wigatining negari. Tumrapipun para kawula menika ugi sampeyan wigatosaken nggih Den. Ampun lirwa ing kewajiban menika. Yo Kakang Semar nolo gareng Petruk. Nggih dawuh. Nggih Den. Menika Ndara Sri Kandi. Nuwun kula wonten dawuh Kanjeng Paran. Ingkang pungkasan ningsun bakal tetanya marang jeneng sira. Apa to darunane dene? Syadin duwe pakarti kaya mangkono saektine Sri Kandi kuwi mau edan tenan apa ngedan yen edan kuwi pancen edan yen ngedan kuwi dijarak kaya-kaya wong edan. Nyuwun kenging pangaksami Jeng Paran Arjuna lan Patuko Kakang Mbok Sembodro inggih menika bot repote badhe ngupati Patuko kekalih kula kapeksa ngedan Jeng Paran. Oh yen ngono tegese. Nggih. Ngedan ta ya aku. Ngedan. Nggih ya. Piye to kowe? Malah ngantuk. Ngantuk. Yen ngono mbok menawa. Iki sing diarani ngupaya tresna. Laku tresna. Laku tresna. Thank you.